Yo, Pak Bodong, iringane Mas Reyuk Panaragan. Ribut temen iringane, wong tanggane aman-aman kok kene ribut baik. Pak Bodong, sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, nggih. Sinau disiplin. Disiplin. Disiplin, disiplin. Dislepin, Disiplin, nggih. Disiplin. Se maju tak gentar. Tegese pun pripun? Manut sing bayar. Wah. Ora putune ora mbah. Pokoke wong tua dikerjani. Jumeneng Pak, jumeneng. Jumeneng. Kula ngertos kerenggosan ning jaluki itu tulung jumeneng ya jumeneng. Lah, anu niku bisulen lan yong mboten purung jumeneng. Mboten bisulen nyawane kaya arep metu kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsayang. Waalaikumsalam. Wasyukurillah walhamdulillah la haula wala quwata illa billah. Dalam rangka ulang tahun SMA Negeri 5 Purwokerto. Negeri 5 nggih. Nggih. Semoga siswa-siswa ini jadilah siswa teladan Allahumma. Amin. Nyenane bapak guru dan ibu gurune. Pokoke siswane kabeh ana sing dadi dalang barang nggih. Siswane kabeh sakinah mawaddah marohmah terus niku napa. Dene kaya wong bojoan. Dalang pinter-pinter lengup. Lengup kuwi apa, Nduk? Lengop niku bagus. Oh, dalangnya bagus. Matur nuwun, matur nuwun. Saudara-saudara saya lengop. Nah. Bagus-bagus malah kentir. Nek ora kentir, ora dibayar. Nggih, percaya kula Mbak Cange. Nggih. Nggih, matur nembah nuwun sangat niki. Bar kon sawan celengan. Nih kula mriki nggih kali bojo kula kok macange. Kala mangkerin kok kula seng tebak-tebakan capean. Oh, saged, saged. Wani napa mboten? Nggih wani yang okay. Capean. Pokoke salah potong. 50%. Nggih. Potonge kabeh ben ngono ora bayaran kok. Tarep ndobel iki. Das pundi Mbak Cangik? Pun, kula rin nggih. Nggih. Kula napa mriku rin? Kula rin nggih kenging. Pun, gampang niki kula pitados. Ki dalang cilik nanging cilik-cilik toli gemien. Oh nggih.
Hidalang muda terus niku. Hidalang muda nggih. Jelas pengalamane akeh apa maning putune dalang kondang dalang pinter. Kula arep takon kali sampean ki dalang. Nggih. Sampean wis tau pirsa kethek? Lah niki kula sawek mirsani kethek. Pak. Nah. Aduh sekang cilongok maring budak kethek malah darani kethek. Ora apa-apa sing penting dadi amplop. Amplop petok lho ya, cak. Isine ora usah. Oh, sendean. Niku kethek. Nggih. Jenenge kula takon, kethek menek medune apane dhisik? Alah. Jero-jero. Susah. Memerlukan pemikiran yang sangat dalam. Napa nerin nggih? Tangane. Duh. Siapane ya? Sikile sanes. Alah. Bokonge bukan. Buntute mesti buntute. Ya duduk. Enake nek enake si sirahe dhisik. Ora, jelas ora. Nyerah lah, kula nyerah pun monggo, kula kalah. Nek mbok nyerah sampean. Nggih. Lah seniki kaya niki mawon. Wengi niki sampean ora susah mikir na kethek medun. Jadi sekarepe kethake lah arep sikile disit yang ngono. Buntute disit yang ngono. Ndase ditul-tul yang ngono. Pokoke sampean wengi iki mikirna masalah lakon. Ora susah mikirna kethek medun. Sing takon sinten wau? Sing takon kethek mudune napane disit sinten? Kula. Nah, nggih, berarti sing kan mikir sinten? Sampean, ni wong sampean jelas mboten saged pun menyerah kula omongi. Gini apa mboten? Ya bener. Ya bener lah. Alah ya. 1-0 gantenan. 1-0. Niki bedheane salah sanget gurna ya dadi. Napa? Niki wong perintah wong sembayang niku hukume dosa napa wajib? Nggih, wajib. Salah. Sampeyan ki wong-wong esih cilik nyong sing wis tua. Dadi ngertilah. Wajib niku memerintahkan kon salatlah sembayanglah menurut kepercayaane dewek-dewek sedulunge nyong pada disembayangi nang sanak dulur. Mulane wonten sedulur sing perintah kon sembayang niku wajib tur apik main. Lah salah mawon. Sampeyan bocah-bocah kok lengup temen ya. Rengkel banget lho. Yung. Bisane salah kados pundi? Lah ya salah bae. Nah, ya jelas salah. Kepripun jane? Iki wajib yung lah. Nah, nabine sejen dan ke. Ora salah bae. Niki dipiringaken. Wong merintah wong sembayang hukume dosa. Nah, arep merintah, arep ngapa baiknya mengko bubar sembayang nek lagi Allahu Akbar diperintah ke dang tokokna lengak tokokna parfum ya dosa lah priwe merintah mboran ke mengko bubar sembayangnya rampung. Oh. Nembe de perintah. Ayo mas dalang maring terminal. Lah pripun sih? Tabrak Sinar Jaya. Betul, dong sanawe. Subhanallah. Syadualah. Oh, alam bacangik. Sekore berarti satu sama. Satu sama. Nah, geng-geng yang malih. Niki buci black. Kula aturi jumeneng. Ayo black. Nyuwun iringan apa bu? Niki biasa mas ton. Ayo. Yo. Pantai lo gening. Yeah.
nang tanah Jawi kemah ripah lo jinawi rakyat adem ayam aman tentram silar sumuk mas silar silir nang pantai lo gendri ayu ne sen ya jelas orangnya gumun nang apa malam ayu kok rambae ora putune kabeh we lho pak dalang gino ya anger ngalemnyu ya kaya gue angernya langsung metu ya jan ora kaya ciblak ayune gumune ya nuruni putune ben ngalem ayune pol pak bodong oh. Ayune maksude pol pun sementen tok pol mboten saged ayu maning Duru boleh boleh ngalem ayu karo kowe beliau Bapak Sugino Siswo Carito le mirsani sekang notob sekang daleme dewek jadi ya ngangge sedotan ngangge sedotan aku wa siapa? Ya wong jelas yang piyayi semene ki sing ala dewek kowe blek ya ampun ala dewek keprime lho wong tiru kok dalange pede terus dalange sing bayar dalange ngomong ayu napol terus melu bae sing lanang pol melu bae kaya gue mbok dipamerna karo guru-guru ngene bapak guru ibu guru kabeh murid-muride lamona bojone nyong ayu e kuwe li dadi nyong manjan marem lah kok malah melu bae kaya gue ora seneng apa terus barang barang weruh murid-murid SMA li mangkene terus maringnya pelecehan kaya gue iya bener kaya gue ora kaya gue nih wong ora kaya gue keprime ndak bukti nih tembebe baja urung rampung iye pada purpuran nyong karo Rika pada bembok karena salah lah kok malah terus ngai gue ora dadangi nun sewu ora nun sewu dek kaya siswa SMA nak lima negeri kene nang apa? Maksudnya sopan di lingkungan, sopan di jalan maupun sopan di sekolah iya langgar kue malah irungnya sopan di penendro ganggrem lah niku menawi pengen ayu ditumbasakan kacamata pak botong kaca tinggal oh lagi mubah lu mubahe mubah pun ada tentu kena kacamata kok terus? Umumnya kaca tinggal kan ini nak diagem lurus meripat nge ini bojo kula tak nggoni malah nun sewu nih orang ya lembang malah cemandel neng lambe kok ya orang anak gunanya bablas irungnya nge sing jenangannya dua irung mending kaya nyong kaya endok angrem maksudnya? Irungnya tak kaya endok angrem cilik ini kan bolongannya irit ambekane irit bolongane ciut lah timbang irungmu bolongane gede ambekane boros lemane medodo ben ngawur lha mending kaya irungku lha wong lagi bapak-bapak ngene ibu guru maring nyong ben ngalem kok ngalem kok lari ke korang ngalem ngalem ke priwe ngalem pokoknya dasar iya bukti miki nyong metu ih temenan anu wayahe Pak Gino dalang John terus bintang tamu ini ciblek pancen di sawang main ya ciblek siswa yang ngerti sawang kok pak guru miki iya ngerti kak kayak gini orang kayak gini jerek ini dipamna kayak anu kaya Amira ya gue gak leres kok pak Godong gak gula ini kayak Amira ya wow kalau ditangani bintang tamunya sinten gak bintang matamunya ini kok Buci Black sing ayune kados Amira mbok kung dalange bengal menyong kaya Amira lha sing tes kebakaran raine anu kebakaran ya dadine rata ya iya rata wong ngomongnya lho genanyo kaya Amira kae lho kaya sing putri yang ditukar kan sing dadi aku sing pantes ditukar iya tukar karo apa karo kirik oh, anu yang ini lo rasa pamer, ora rasa pamer, ke
biduane sindene ki dalang muda kiye ya bener-bener apik main ayu umpamane dadi Amira seira ke pantes ya pantes aja dadi Surti ingem belum masanya dadi Surti lah wong Surti ayune be ora karo-karuan iki kaya Nabila. Loh, Nabila. Nabila kaya... Malik Dracula. Kae lah ayu nek kowe denahala. Sapa? Kowe. Lah terus anggere kae ayu terus arep milih kae apa? Sing ngendi sing ayu? Bet niki. Sing bet. Sing ayu ndi ngene iki? Aja pembunuhan. Aja pembunuhan apa ya bener? Lah kaya kae sing dalang cilik kaya kae bengarani. Nyong ayu dari kak kok ngarani kaya kue jajan? Kaya ayu ini kaya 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 sih ngendi kaya kaya Buyute Mbak Gino. Iya kue lah komplit Buyute, putrane, putune, bojone. Lu ya ora apa-apa malah nyinget ngumah orang nyore. Oke Pak Betong. Dalam wau membicarakan tentang sopan santun nggih. Sopan santun. Lah niku menawi teng sekolah, teng margi, nek sopan santune wong tiyang mertamu dos pundi jajal? Jajal. Dipraktekaken cara-carane salah setunggal sok mertamu. Eh dayoe teka dos niku. Jajal. Carane sopan santun kromo inggil kan wong bocah sekolah ngerti. Mumpung teng sekolah. Lah jare nika murid kene. Heeh, murid apa wong dadi pesuruh kok murid. Pesuruh basing wis dipecat. Uluk salam terus dayo teka ya. Sapa? Sapa kowe? Nyong dayo dayo teka gelar no kloso. Nyong gelar no bu. Dayo teka. Nyong sama ore apa? Gelar na klasa. Oh iya. Terus? Ya? Terus. Klasane bedah. Tambah lencadah. Ngerti? Terus. Jadai mambu. Mbak nang asu. Apal? Apal yuk. Apal ya. Terakhir. Asune mati. Buangan kali. Nah, niku buci blek apal? Apal. Dicobi. Dayo. Kula nuwun. Dayo teka. Tambalan jadah apa gelem goblok banget dayo teka gelar na kelas bilen lah salah lah dayo teka gelar na kelasa kelasane bedah diengot maning Gantian lah. Kapa-kapa kenang kira nulung. Ini gantian. Nyo udah jising jauh mah. Kulo nuwun ya Pak Kodok. Kulo nuwun. Asune teka. Apa yang ini nyongkon terus ngaku asu cilongo. Ngawur lah keprimen sih dayoe teka dayoe teka baleni nun dayoe asu sing penting dadi amplop lah keprimen lah wong bodoh ya kaya kue lah ya lah wong nyong lianura sekolah rika sing sekolah nang SMA 5 kene kan ngerti sekolah apa nyong genap Bali kok. Lah Bali nang apa? Oli seminggu Pak Guru karo Bu Guru nglomboni. Lah bisa nang nglomboni. Bodong-bodong sekolah kotak paringi pelajaran. Iya. Ya temenan seminggu nyong tetep diwulang. Terus? Tapi kan nang nyong karo nunggu-nunggu kita nang pelajarannya ora dewei-wei kayak gue nyong. Terus? Oh, pelajaran. Langgi bagi nyong pelajam enak apa maning pelajaran. Lah kok seminggu ora diparingi pelajaran Bali nyong bebe sekolah. Lah kaya ge kok ngarani dalange lengo wong rika beluwi-luwi lengo. Wau obate mboten salah mbok niku Bu. Obate jane nggih bener tapi dilalah. Sing de anu obat napa? Sing diundang kena obat anu nika obat asu. Ngawur banget. Sing jane pelajaran gue ilmu, diwai pelajaran gue ilmu.
ilmu apa kayak gue. Oh, ya etung apa-apa, etang etung kan bangsanya Rika Tejeng. Etang etung ya Tejeng. Ya iya nyong ya Tejeng. Kok Tejeng? Ala kromo inggil nyong bian bahasa daerah dong sekolah. Kayak mesti nyong juara satu anggar golomba. Syukur alhamdulillah. Oh, cobi-cobi ini ku juara apa godong? Juara satu terus. Jajal anggar etung-etung ngarani siji. Pesertanya pira kok juara pira? Juara satu. Pesertanya? Siji. Oh, tekek temenan gue. Ajar lah cong. Nah ngapa? Ditekek wingi basic rasa. Ngawur. Keprimen. Nek ngarani siji? Setunggal. Loro. Kali. Telu. Tiga. Papat. Sekawan. Gansal. Lima. Malah kromo inggil dewe. Lima. Kisah ini wong lengup. Lima. Gangsal. Enam. Enam. Pitu. Pitu. Bolu. Bolu. Goblok. Jadi goblok. Tapi gue kok krama inggil, tapi yang krama inggil. Lajar dari lima. Lima ya gangsal. Enam ya apa anak krama inggil enam. Ya anak baik. Apa Rika Tayeng? Oh jelas bodong. Binatang kelas. Binat. Bintang. Binatang kelas yang murid Deliane entek. Dalange cucuke ya Allah banget lho. Aja kaya gue saru jenengane. Nang apa sih? Kaya kaya wong anu putu dalang kondang kok malah dicucuk cucuk kena. Ora kaya piye pinter kan gar ngendikanak ya apa cucuk apa. Tutuk, oh. Kang maring gaya dalange tutuk. Maring sapa-sapa tutuk Kang Rika laja. Apa? Cangkem. Ngawur, jajal nek kenyong ta ya. Siji. Setunggal. Loro. Kali. Telu. Tiga. Papat. Sekawan. Lima. Gangsal. Enem. Langkung setunggal. Pitu. Langkung kali. Bolu. Langkung tiga. Aduh. Jadi udah duduk temenan. Orang anak anu krama inggil langkung-langkungan. Tekan SMA 5 ya langka. Anak ramai inggil ku langkung-langkungan. Lha wong basah ya. Lari nyong sih bak bisa basah kaya gue. Temenan. Ya temenan. Langkung. Lang. Ya jajalan nak ngarani lor. Ler. Kulon. Kilen. Idul. Iringane ler. Batang. Iringane kilen. Ana basa iring-iringan. Ya mending timbangane. Miki langkung-langkung. Miki diselani Bu Ciblek. Oh nggih, napa? Dua lagu terakhir pemututan. Oh nggih. Saking staff-staff TU, karyawan TU SMA Negeri 5 Purwokerto. Nggih. Lagune medeni banget. Lah, dangdut. Nun? Dangdut. Jadi dangdut medeni anu apa, Mas? Ngertos ABG. ABG nggih ngerti. Nang nopo artine? Anak baru gemblung niki. Wadak sewek temenan lambene. Dina-dina disewek lah. ABG ke anak. Dijahit terus disewek terus. Anak baru gede. Tapi nyong seneng karo dalange. Nang apa? Pas mine metu dhewe kondekem. Sing pernah tak kondekem sapa? Sing jenengan Eman. Ki lagune. Lagune napa? Lagune ABG ning ABG tua. ABG sing mun tua nggih. Sinten singen ABG? Niku putri saking ganda tapa Mbak Wiwi Widowati. Oh, okay, sing sing Pak Bodong Jogeti kali Bu Ciblek. Dong sing kaya gedang ampun jere. Iya pancen. Mangga. Ayo ketimi, ketimi. Kaya ngek ora kongang temen lu di melaku. Ujarku yang teng telu gedus. Nyong gedang ambone kok petitine. Jadi nyong nyong ya gedang susu. Sing betiti. Sing nang isor dhewek. Betiti sih uli mangan keprimen. Ah, gedang betiti beda karo gedang ambon. Gedang ambon diceti set set set. Terus anggar kowe. Nyong betiti uli mangan keprimen. Uli mangan ya ora de urung dipangan sok nang lemah di sini didek-idek kaya iya. Pelajaran. Dados ABG tua Mas. Yuk. Joget kan asik. Hey,
kau sudah lanjut usia. Tingkah lakumu bagaikan seorang remaja yang ingin dicinta dan selalu mencinta. Mangsa bila kau melihatnya, tingkah lakumu bagaikan seorang remaja yang ingin dicinta dan selalu mencinta. Oh ya, oh oh oh, sya-la-la, oh oh oh, sya-la-la. Rayuanmu sungguh mempesona. APG tua, tingkahmu semakin gila. Tak peduli apa yang kau rasa, tak peduli anak bininya di rumah. Memang engkau penjahat wanita. APG tua, tingkahmu semakin gila. Kau menjerat semua wanita, wanita yang ada di depan mata. Rayuanmu sungguh mempesona. APG tua, tingkahmu semakin gila. Tak peduli apa yang kau rasa, tak peduli anak bininya di rumah. Memang engkau penjahat wanita. Asik. APG tua, tingkahmu semakin gila. Kau menjerat semua wanita, wanita yang ada di depan mata. Rayuanmu sungguh mempesona. APG tua, tingkahmu semakin gila. Tak peduli apa yang kau rasa, tak peduli anak bininya di rumah. Memang engkau penjahat wanita. Sewok mas. Main burine an nang burine at ya maet. Maet lah ini ya begitu wajan. Nggih. Sing nyanyi ya main ge gedang ampun. Nah. Penari latar ya pik. Dadine ya ora nang latar. Tok bodong. Saged anu nyekar mbok nggih. Oh niki pinter. Duet anu Tanjung Perak nggih. Kalibu Ciblek. Ah, ditambahi penyanyi setunggal sing ayu dewek pokoke lah. Sing nang pundi? Nah, jajal sing pundi? Sing jajal. Sing ayu dewek ya nyong. Ya bong bong. Ya iya iya nek ngembul karo entok soten. Deneng sisi dirungok-rungokna ala ya. Ya ora apa-apa wong putune sing bayar. Iya ding ora apa-apa. Mbak Rini Andriati. Oh, Mbak Rini. Ngelaturi jumeneng. Ayo. Mangga, Mbak. Nah, ge sing ayu ayu. Sepote Mas, es lilin Mas. Yes.
Perak. Suara mangga. Titit duit tri. Mangerin, niku gen titit niku amun kecendeken lah. Dimandan dawa menana rasane. Cobi dicontoni Rin. Hah? Dicontoni. Lah niku buci black. Non, pripun niki Bu? Sing apa? Dirasakan sing dawa. Hanyu njaluke sing cendhek bae. Kedawan suwet. Antuit. Tuit biasa nabuntutnya, tuit main banget drama damar. Damar damar mati mulia Siti lunga pasar mati sangat mangga doremisan. Mangerin. Niki bagiannya Pak Bodong kali Bu Ciblek. Sahur-sahuran. Sahur-sahuran. Nggih, sahur manuk duet. Oh, duet. Maksudnya duet nggih. Tanjung Perak. Featuring Tepi Laut. Ayo gue. Oh, iya. Tanjung Perak. Tepi laut. Siapa suka? Ala boleh ikut. Ini rambut. Ini mulut. Ini janggut. Ini perut. Ngesor perut. Ini. Ayo. Tak ragapi. Ayo. Ini lut. Atas lutut ini perut jam berempat bawah perut ini lutut. Masa jawabannya ming lutut perut lutut perut lah apa kon lah ya cukup sepisan baik lah keprimen lah ya ngon gantian sobi bu gantian gula kembali tok buat pak buri kan tayeng Tanjung Perak tepi laut ala siapa suka boleh ikut ala ini rambut ala ini mulut alah ini janggut alah ini perut angisor perut rumput laut kowe jeneng aduh alah jenengane niku porno nggih porno nggih rasane ngisor cobi tegese rumput laut niku nopo piyayi pinter ngendikakne rumput laut ke bisa digawe kue kae lho agar-agar oh lah nek kados niku sih kula saged cobi bocilek kali kula nggih kali jenengan Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut alah ini rambut alah ini mulut alah ini janggut alah ini perut ngis
sorper bareng yuk kancap hatir Nini Ribut. Nini Ribut niku sinten garwane Pak Bodong jenenge Nini Ribut. Oh bojone Nini umulane sih dina-dina Ribut. Apa kon diganti Herawati lah. Wong anu Nini ya jenengane Nini Ribut. Dados anu niku Buci Black. Nggih. Garwane Pak Bodong jenengane Nini Ribut nggih. Nggih. Wetane niku tanggane namine Pak Aman. Terus ngajenge griyane Pak Bodong jenenge Mbak Ayu. Terus bojone Pak Bodong Ribut mawon mangke dibekto ngetan Aman. Terus mangke nek dibekto ngaler Ayu terus niku nek balik omah Ribut mali. Lah nggih terus burine Ayu okay. Tarsan. Ya Mbak Ayu ini digawa maring Tarsan. Lambe muncis. Ya mpun, matur nuwun Balung Jagung Kapunggel Semanten Rumiyin. Kula aturi pinarak lenggah istirahat rin Buci Black kali Pak Bodong mangke gara-gara kula aturi ronde kedua. Mangke mesti langkung rame gara-gara nih sing nyepeng wayang nyepeng ringgit Ki Sugino Siswo Carito Pepunden kulo Mbah kulo Duk Dos Bundi Yung. Iki kok rame men yo nduk nganti suaraku pelo moni bendeng ngangkrang koyo kae nduk biasane ono budalan nduk monggo ditingali sareng-sareng yo nduk. Gambaraken budaling para wadya saking negari timbul petawunan dipun cucuk lampai dening Patih Prasto Hindu angawe para wadya bolo saking negari timbul petawunan kempal wontening alun-alun kraton timbul petawunan. Ayo, waduh, bolo, kumpul.
panjang budal kumoro. Oh, saking bolokuswo om Prabu sananiro lir surya megatiro saking jalone di arso madangi jagat tuk mungut-mungut aning puncuku caking bukir. Oh, welah dalep pucling pucling partoku gelap lis lanat laku nih yap yap ben. Oh, welah dalep tumenggung kerti kerto kerti winangun kulo wonten adawuh Gusti Pati. Dino saiki aku ngembalake para prajurit, prajurit perang sing pinter-pinter, prajurit perang sing trampil ulah senjoto. Anu niki nanging kula dereng mangertos sejatosipun wonten wigati menapa Gusti Pati. Kaya ngene Gusti Prabu Pandu Pragolo Sakti lagi kasengsem karo Walujo Titising Widowati Dewi Wara Sumbadra. Lakune Sang Prabu Pandu Pragolo Sakti bakal nyolong Dewi Sumbadra aning kesatrian Madukara. Wadyabala saka timbul petaunan didhawuhi ngetut buri layangane Gustiku Prabu sing wis malik wujud dadi begawan abiyasa tumenggung nuwun inggih. Wadyabala sampun kempal sampun siap siaga sawanci-wanci bidal mboten bakal nguciwani Gusti. Bagus yen ngono budalo dino saiki rungokke bendo muni kaping telu sepisan perdandanan kaping pindo siap-siap kaping telu budal budalo dino saiki di.
yo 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 Sono ma gitu gitu Ay, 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 ay.
Kresna Kridha Mami Rasaksa Ayuwa putih memplak kados kapuk dipun wusoni. Titahing dewa ingkang asipat wanara kekasih Raden Hanuman yo Raden Srenggana. Inggih Raden Anjani putra. Hanuman winastanan Raden Anjani putra awit Hanuman niku putranipun Dewi Anjani. Dewi Anjani putra putri Begawan Gutama. Lire Anuman senajan kethek sanes kethek berkasakan. Kethek turunanipun ratu Titising Wiji Luhur. Ingkang ngadhep wonten ing ngarsane Sang Hanuman inggih putranipun Raden Janaka satriya panengahing Pandhawa. Ingkang kekasih Raden Angka Wijaya, nggih Raden Abimanyu. Ingkang ngasta wonten kesatriyan Plangkawati. Raden Hanuman kalian Raden Abimanyu. Saweg Raden jujuk wonten ing kesatriyan Madukara awit Raden Janaka saweg nandang gerah dawuh sang putra Raden Abimanyu ngaturi sang wo Anoman kapuri jujuk wonten ing kesatriyan Madukara mbok menawi saged ngusadani anggenipun gerah. Jela saking sajroning projo mapan sajroning aloko wosur tambur suling pepanden ten kaludak bendero miawah kekondo warno warno mindo jaladra nasri kawurian.
yang sukmo mustikaning jagat royo. Ger kulo bimanyu wonten adawuh wanumanwo. Wis sawetara suwe jeneng awake dhewe lumaku. Iki mlebu alas gung bebondotan margo catur dendo margo dalan dendo pambegalan margo catur dendo iku dalan pambegalan kumpule poro-poro begal ngir Bimanyu nuninggi kapareng dawuh kados pundi Wanuman mugi enggal-enggal dateng wonten kesatrian Madukara awit ingkang bapa kula bapa Arjuna saweg nandang gerah dereng wonten ingkang sagah ngusadani Wanuman. Yo pun paman ngerti yo wis alon-alon wae alon-alon denaririh wong resa ora bakal sandi tenang hening ki mahananing dadi tumindak apa wae iki aja kesusu nger aja kesusu awit wong sing kesusu kuwi nuju-nuju kesliru wong yen wis kesliru tumindake bisa dadi dalan mlebu maring jurang kacintrakan inggih kula aturi sangat-sangat anggen kula nyuwun monggo bidal malih wonten ning kesatrian Madukara wo yo alon-alon kaya ing panas sing kaya ing Tegalan yo nger iki wis kotor ngendi kok
niki wonten alas gung bebondotan alas gung liwang liwung Gusti. Niku sekedhap mali mangke dumugi wonten ing kasatriyan Madukara. Ning ngato santos. Lho. Antos antos sing angga piye? Kudu ngati-ati waspada sing kapiye. Awit kasatriyan Madukara niku kathah penjagine Gusti. Kathah sanget penjagine ingkang ngato santos mawon. Oleh karena itu, oleh sebab itu kula aturi panjenengan mabur mawon wonten ing Dirgantara supaya mboten kewenangan kali penjagaan kasatriyan Madukara Gusti. Ya yen ngono aku manut karo kowe go. Wes ra. Keto. Ora mau ido, ora ngido, wis lawas ora tau melu. Yo ora paham ya kowe. Bisa, ono kowe nang rekan ngarep. Yo. Ono titahing dewa ingkang pepaesyaksa. Lho. Kok salahe muji wani. Iki mesti arep tumindak ora bener iki tak petuke. Ono blakater monyok putih ngandek lakuku.